swara kurang permana ning wasisan nung sing entek-enteki jajan ki Rocky kuwi. Rocky terus tambah Indra kuwi. Tambah Nazal. Anggung marang bendoro ya sulistyo pijar nyincangake alis pungkasan monggo sareng terus prasno dhuwur penak ndak ya penak ya reng kalau matuk tok iya perbawane wingi nggih Pak Bawuk wingi Bawuk Pak Bawuk iya Bawuk urip ana
Tengahane piye, Reng? Pripun Pak Gareng? Adem. Adem, Adem. Nggih, tengah Pak adem asrep. Lah sebabnya napa? Lho yo geges wong tuwa diadepi kaya ngene kok ya tenagane wis kurang akeh. Oh. Dadi iki yo awake yo adem panas ngene iki. Tenaga kurang akeh ngeyel kok. Oh ya gara-gara niku aku kok. Gara-gara napa? Ya dusunmu kuwi. Bamuk. Oh iya. Kan malah muda tes to, Pak. Wetes ya tes bisa Ning ngene. pitu. Aku percaya. Pripun? Sampeyan piantun mbawuk ta? Nggih. Ayune jan Masya kila-kila. Allah, amin. Matur nuwun. Pak Mesri sing ora tau guyu guyu wae. Ingkang pundi Pak Misri menika? Mbak Misri iki niku sing peking iku Mbak Misri. Mas Misri. Mas Misri. Sarjana pendidikan. Niku. Oh, Pak Guru. Pak Guru. Nggih, Pak Misri. Mangga. Yuk jane niku nggih sumeh. Ingkang ngender. Oh, Niki Pak Jani, niki Pak Pak Jani. Jani. Iya, Jani. Dosen iki. Oh, Dosen. Dosen. Hormat kula Pak Jani. Nggih, dosen wedhus. Dadi kene ngae. Sembah nuwun Pak dosen. Niki anu Mbak, dikake sedaya kanca-kanca sedulur dalang niki. Oh niki. Bocah isi sedaya. Nggih. Saya kuliah sedaya niki. Mas Binggol niku sing ngendang di dalang. Menika. Mas Revi niku nggih dalang. Nggih. Niki nggih dalang. Nggih. Dalang kerusuhan. Desa-desa. Mas Tinggal menika riyen seangkatan kalih kula, Pak. Mas Binggol. Kok ya wis nyambang kok, Mbah. Lho sik to. Seangkatan kali panjenengan. Nggih. Nggih, riyen jamane teng kelas wonten niku jualan jawil kula lho, Pak. Binggol iki. Tinggal niki. Saiki konangan nggol. Lho. Benggol. Napa anu to pun gadah hiyang to niku pun gadah pacar. Sakniki. Nggih. Binggol iki ta. Pun gadah pacar apa dari Mas? Lah sing kaya jajan kae. jarine digandeng karo Cang Jabung. Karo Cang Jabung sido apa ora? Awakmu karo iki sing jelas lho. Ya. Amit Mbak Mutiara. Mangga. Urip ana Terima kasih. Matur sembah nuwun. Mbak Yovika, Mas Putut sembah nuwun. Nggih, alhamdulillah matur nuwun Mbak Yovika. Saking Kota Ngawi. Ya, nggih Sukowiyono dusunipun nggih niku wau. Reng,